Bapak Ibu, para kadang kinase, simbah-simbah lan adik-adik, berkah dalam Gusti. Mugi-mugi lumantar berkah dalam Gusti, kula panjenengan nyawisaken diri kanthi estu, nglampahi kawan dosa dinten, mangsa pamartobat, kanthi poso lan sesire ingkang saestu, nanging ugi bangun semangat pamartobat ingkang konkret. Ingkang estu adamel gesang kula panjenengan menika dados enggal lan sansaya selaras kalian tuntunan lan karsa dalem Gusti. Yen awakipun piyambak menika sembayang kawula ngakeni saben-saben badhe ibadat utawi misa, awakipun piyambak mesti diajak bangun kedhuwung kanthi salah setunggal serananipun inje menika sembayang kawula ngakeni. Apal nggih Bapak Ibu nggih? Wonten ing sembayangan kawula ngakeni, awakipun piyambak ngakeni bilih anggenipun kula panjenengan dumawah ing dosa menika lumantar sekawan perkawis. Inje menika gagasan, tetembungan, tindak tanduk sarta nglirwakaken kewajiban. Leres ta? Nah, wonten ing mangsa pamartobat, kula panjenengan kaajak supados sekawan perkawis menika estu kula panjenengan gegulang. Gagasanku sing kaya ngopo sing marakake aku tumiba ing dosa? Tetembungan sing kepriye sing marakake aku tumiba ing dosa? Tindak tanduk sing kaya ngopo sing ndadekake aku ya marai dumawah ing dosa, sarta nglirwakaken kewajiban-kewajiban kita jejering tiang Katolik, jejering berayat, jejering warganing masyarakat. Nah, kanthi kula panjenengan ningali lajeng limbang-limbang gesang, mugi-mugi kula panjenengan estu saged nganyarake gesang saengga gagasane awake dhewe ya tansah suci, tetembungane awake dhewe ya tansah sae, tindak tanduke awake dhewe ya sansaya neng semake, lan anggenipun nindakaken kewajiban-kewajiban kita nggih sansaya tekun ora dilirwake. Nanging kula panjenengan nggih sadar, minimal kula piyambak jejering romo sing jarine suci, pengetahuane wawasane bab iman kapitadosan yo luwih tinimbang umat sacara umum, le gladi rohani rikala wonten seminari nggih mataun-taun, ning kula piyambak kadangkala ugi ngraosake anggenipun gegulang iman kapitadosan menika wohipun nggih mboten tansah sae. Minimal ingkang kula alami, kadangkala anggenipun kula gagas menika nggih mboten tansah sae utawi positif. Kadangkala menawi ningali tiyang tertentu sing anane mung ngeyel, dikon taat protokol kesehatan ya jaya endo, alasane werna-werna. Nah, menika kadangkala anggenipun lajeng gagas, lajeng nggih negatif. Lajeng nggih nuwuhake rasa pangrasa sing mboten sae. Nah, minimal menika ingkang kula alami. Mila mboten gampil anggenipun kula panjenengan estu mbangun semangat pamartobat. Nanging timbalan kula panjenengan sami bilih iman kapitadosane awake dhewe dumateng Gusti Yesus mesti kudu ngawuhake katresnan. Mesti kudu ngawuhake berkah tumrap sinten kemawon. Konsekuensinipun minimal awake dhewe kudu bisa nampa sapa wae. Mbuh wong apik, mbuh wong ora apik. Mbuh wong kuwi neng semake tumindake, mbuh wong kuwi nganyelke anggenipun tumindak. Yen awake dhewe nduweni iman kapitadosan sing bener, awake dhewe kudu nulat Gusti Yesus. Kados pundi Gusti Yesus tansah nampi sinten kemawon wonten ing gesangipun, lan
nimbali sinten kemawon supados ugi nderek cawe-cawe wonten ing pakaryan dalem. Gusti nawani sapa wae ora kudu wong apik. Nanging nggih menika wau nggih, wonten ing gesang kula panjenengan awake dhewe wis dikulinake jenenge milih kuwi mesti milih sing apik. Jenenge nimbang-nimbang kuwi mesti sing ditimbang-timbang sing apik-apik. Mlebu sekolah mawon ngaten nggih, syaraté mesti ana syarat minimal sing apik. Mlebu seminari apa meneh ana syarat minimal sing apik. Dadi pengurus gereja menika nggih wonten persyaratan sing minimal. Mila menika dados tantangan. Ampun ngantos rikala wonten kotak-kotak persyaratan ing sak kiwa tengen kula panjenengan, awake dhewe lembangun iman ya terus terkotak-kotak. Wae ya terus kotak-kotak ora gilik. Awit menapa? Gusti Yesus ing dinten menika ngajak kula panjenengan bangun semangat pamartobat kanthi ngawuhake iman kapitadosan ingkang kersa nampi sinten kemawon wonten ing gesang kula panjenengan. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Kapetik saking Injil Lukas bab gangsal ayat 27 ngantos dumugi 30 kali. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalmo, mugi kersa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika semana Gusti Yesus tindak ngelangkungi pabean lan priksa Lewi juru mupu beya lungguh ana ing kono. Gusti nuli ngandika, "Meluwo aku." Lewi nuli menyat, ninggal sak kabehe lan nderekake Gusti. Gusti banjur diaturi bojono ana ing omahe lan akeh kanca juru mupu beya sing padha nderek kembul dahar. Nanging para Farisi lan ahli kitab padha grenengan karo murid-murid dalem. "Ya gene, gurumu kembul dahar lan ngunjuk karo juru mupu beya lan wong-wong dosa." Gusti Yesus nuli paring wangsulan pangandika dalem, "Dudu sing waras wiris sing butuhake dokter, nanging sing lara. Dene rawuhku iki ora nimbali wong burus, balik wong-wong dosa supaya padha martobat." Makaten Injil dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, Santo Lukas paring carios kados pundi wonten kalih perkawis ingkang dipun adepi Gusti Yesus lan dados masalah tumraping tiang-tiang Farisi lan ahli-ahli kitab. Ingkang sepisan, Gusti Yesus nimbali Lewi. Bapak Ibu para kadang kinasih pirsa nggih, jenenge Lewi wonten ing masyarakat Yahudi status sosialipun menika awon, dicap elek mergo gaweane magayutan kalian duit lahan basah sing umume dadi sumber korupsi. Dados pakaryane ora halal. Yen pakaryane ora halal,
berarti uripe wong-wong Lewi kuwi ya ora halal mergo mangan saka hasil pakaryane sing ora halal. Tiang-tiang Parisi lan ahli kitab rumaos bingung. Ngopo kok Gusti Yesus nimbali wong-wong sing kaya mengkono? Wong-wong kaya mengkono kuwi kudune disingkiri, disebelatke, aja malah dicedhaki. Mengko ndak awake dhewe ketularan dosa, ketularan haram. Menika kang sepisan, ingkang kaping kalih Gusti Yesus lajeng kembul dahar kalian Lewi sarta kanca-kancanipun. Nah, menika nggih perkawis mergane apa? Kala wau ingkang kula aturaken sing didahar kuwi ora halal. Aja-aja duit sing nggo tuku pangan kuwi ora halal. Hasil korupsi, hasil nguntet. Saking perkawis menika, Gusti Yesus paring pangandika dumateng tiang-tiang Parisi lan ahli kitab lan temtu kemawon dumateng kula panjenengan. Dudu wong waras wiris sing mbutuhake dokter nanging sing lara. Nah, kula panjenengan saged sinau saking para tenaga medis, para dokter, perawat, bidan lan macem-macem menapa malih wonten ing situasi pandemi menika nggih. Tenaga medis menika dados garda terdepan sing langsung kontak kalian sederek-sederek kita ingkang terinfeksi virus corona. Cobi kula panjenengan bayangke nek para tenaga medis menika kaya awake dhewe menghindar, menjaga jarak, mesti ingkang gerah menika ora bakal ketulungan. Gusti paring gambaran dumateng kula panjenengan iman kapitadosan menika kedah estu kersa nampi sapa wae ana ing uripe, termasuk tiang-tiang sing awake dhewe cap elek ora apik ala. Kados pundi iman kapitadosane awake dhewe menika estu ngawuhake kasainan, ngawuhake berkah tumraping sesami sinten kemawon termasuk ingkang kula panjenengan pandang awon. Supados menapa kados dokter ingkang kersa kontak langsung kalian ingkang sakit lajeng paring kasarasan. Nek awake dhewe uga wani kontak langsung tanda kutip nggih kalian tiang-tiang ingkang awon, ingkang awake dhewe cap dosa lan mbok menawa pancen uripe kebak dosa, yen awake dhewe kersa kontak langsung, bergaul, bersahabat, sumadulur, awake dhewe sithik mboko sithik nulat Gusti Yesus. Misinipun menapa supados tiang-tiang menika sami martobat lan tinimbalan cawe-cawe ana ing pakaryan dalem Gusti. Nah, sedaya menika betahaken pamartobat ana ing uripe awake dhewe. Minimal kula piyambak ngraosaken babakan menika estu betahaken pamartobat ingkang terus-menerus. Amargi menapa godaanipun nggih kala wau, gagasan menika kadang kala gampil mikir ala wong liya. Nek wis gagasane ala, atine ya melu dadi ora apik. Nek atine wis ora apik, anggenipun tumindak, mujudake tindak tanduk tumrap tiyang sanes ugi dadi ora becik. Nek wis ora becik tumindake, le ngleksanani kewajiban tumraping tiyang sanes ugi lajeng boten saged. Mugi-mugi Bapak Ibu lan para kadang kinasih kula panjenengan kaajak katimbalan dening Gusti supados estu mbangun iman kapitadosan menika kedah terus-menerus. Semangat pamartobat ingkang nglambari gesang kula panjenengan menika ugi kedah tuwuh mekar ngrembaka ana ing uripe awake dhewe. Mugi-mugi kawandasa dinten mangsa pamartobat
kanthi srana poso sesirik gegulang iman kapitadosan sansaya luweh ana ing uripe awake dhewe. Awake dhewe sansaya ngawuhake kasaenan wonten ing gesang. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.